Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. At-targhibu utawi iki kubab nerangake ndemenake bis sholati ing dalem salat fi Ramadan ing dalem bulan Ramadan. Dadi kubab nerangno ngebang-ngebang mesti yo nyenengno. Ora usah disponsori tapi wis seneng ngoten lho targhib niku. Dadi ora usah diajak-ajak tapi seneng dhewe, wis asline seneng. Nek iso ngoten iki salat di dalam bulan Ramadan, nek iso rohanine iku seneng wis seneng nglakoni dari sadurunge diperintah iku wis seneng. Iso ta rahmat. Nglatih rasane ngoten niku. Jadi targhib bis sholati fi Ramadan. Hadatsani Yahya an Malik an ini Syihab an Urwah bin Zubair an Aisyah zaujin Nabi kang dadi garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berarti di sini saking Siti Aisyah ya. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku salat sapa Kanjeng Nabi. Salat fil masjid ing dalem masjid data lailatin ing dalem siji bengi. Wasalla mongko salat mongko nderek salat bi salati kelawan salate Kanjeng Nabi nasun sapa manusa sapa sahabat. Summa sholat mongko kari-kari salat sapa nas al-lailata ing dalem bengi al-qabilata kang ngarepe. Pakasura mongko akeh nasu sapa nas to sapa sahabat. Sumastama mongko kari-kari dadi kumpul sapa nas mau fil lailati ing dalem bengi asal sati kang kaping 3 awir Rabiati utawa kang kaping 4. Jadi awal-awal terjadinya utawa sejarah sholat tarawih niku suatu malam Kanjeng Nabi niku sholat bengi di masjid. Bareng sahabat-sahabat roh Kanjeng Nabi sholat, sahabat iki melu-melu nderek sholat. Lah malam berikutnya Kanjeng Nabi kirim masjidnya sholat naik. Sahabat-sahabat mirsani Kanjeng Nabi padha melu sholat naik. Malam ketiganya atau malam keempat sahabat-sahabat tambah banyak, tambah akeh sing nderek melu sholat. Nderek melu sholat. Jajarane ngoten. Falam yahrus mongko mboten miyos ilaihim maring nasra sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bareng roh ngoten mau sahabat-sahabat tuwambake malam berikutnya Kanjeng Nabi iki mboten medal, mboten berangkat teng masjid. Falam asbah mongko kari-kari suwi-suwan kala mongko falam asbah mongko semangsane suwi-suwan kala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi. Kotroa itu teman-teman wis weruh sapa ing sunah ladzi ing wong sunatum kang gawe sapa ladzi sapa sira kabeh walam yamna'ni lan ora nyegah ingsun minal khuruji saking metu ilaikum maring sira kabeh illa ani apa angin pestine satune ingsun iku khosi itu iku kuwatir utawa wedi sapa ingsun antu frodo yen to den gawe frodo utawa den frodoake apa sholatul lail mau salat sing dilakoni Kanjeng Nabi utawa den wajibake apa sholatul lail mau alaikum larat ing atase sira kabeh. Wadhalika utawi mengkono-mengkono sholat fil masjid mau iku fi Ramadan iku ing dalem bulan Ramadan. Jadi kawitane ngoten mau dadi wis sahabat-sahabat gomelu akeh sing teko. Akhirnya Kanjeng Nabi mboten miyos, mboten medal teng masjid neh. Malam kelimanya. Malam berikutnya mboten medal. Semangsane isu-isu Kanjeng Nabi ngendikani para sahabat. Aku kotroai itu alladhi sunatun walam yamtani bilurus. Jane aku dik diacara bengi ora metu iku jane ora gini-gini.
Tetapi aku iku wedi nek salat sing tak lakoni sing ning menane bengi iku dadekno kuwatirku nek nduk anggap wajib. Dadi kuwatire Kanjeng Nabi salat-salat sing dilakoni bengi-bengi kuwi dianggap para sahabat ku kaya wajib, padahal ora wajib. Hukume sunat. Wedine ngoten. Lah Kanjeng Nabi kok kuwatir ngoten mungkin ya ada sesuatu yang mungkin akan salah paham di antara umat-umatnya, termasuk kadang zaman sing wis kelakon kaya ngene iki, kadang sunat ora dilakoni, kadang dipaidul. Sampai ora tarawih kadang maidu, dipaidu wong. Padahal iku sunat. Nyalahno sing ora nglakoni. Asline kan ibadah urusane dhewe-dhewe kan. Cara diangen-angen. Kecuali wajib ya. Wajib kan sunah itu dilakukan boleh untuk ganjaran, nek ora dilakoni ya gak disiksa to. Jenis sunah. Kadang perkarane wis dadi adat, wong kadang pamane ana salah sijine tanggane mungkin kadang ora tarawih apa mungkin pilek atau apa, kadang ya digremengi. Bocah iku ora tarawih. Padahal sunah. Kuwatire ngoten niku kaya wajib. Jadi kadang wong ngurusi ibadah wong liya. Itu mungkin yang dikhawatirkan begitu. Ya yang terjadi lagi kadang ini sholat Kanjeng Nabi kan ora full kaya sing terjadi di sing dilakoni awak dhewe. Awak dhewe kadang nglakoni kan wis sholat tarawih 20 rakaat plus sholat witir. Lah sebagian yang lain kadang nglakoni ku mek 11 rakaat. Kuwi apa golongan yang lain lah. Biasanya ono sing 11 rakaat. Kadang didebat maksudnya dipermasalahkan. Padahal itu sunat padha. Kanjeng Nabi kok niki maku mau apa niki wau kok mboten miyos, maksudnya ora nerusno salate. Ku nek diangen-angen yo wis sempurna asine syariate niku. Sempurnane kepiye? Kenapa kok enggak full 20 pamane? Kanjeng Nabi mungkin delok umate kadang ku ono sing lansia, maksudnya sing wis tuwa, kadang ono sing fisike rapati kuat, contohnya wong sing lemu-lemu ngoten niku lemu, cara gerak iku ya abot. Pamane kok nglakoni 20 rakaat mangke plus witir kadang kabotan. Dadi milih sing 11 rakaat. Asline wis rahmat asine perbedaan yang dilakukan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pas ini kan nerusno teng griya sebagiannya. Dadi pas Kanjeng Nabi mboten miyos, tapi sebagian cerita niku Kanjeng Nabi salat piyambak teng dalem ngoten. Begituan ceritanya. Ngoten niku didebatno kadang wong. Dadi asline wis sempurna syariatnya. Jadi mungkin sing full kanggone wong nom-nom kudu melu sing 20 rakaat plus witir. Sing nom-nom sing sehat-sehat awake ora lemu-lemu ngoten niku full semonten. Pemane kok sing ora pati kuat, sing wis balunge linu-linu wis mulai tuwa, iki gawe jamaah dhewe mungkin jamaah nduk omah ya iso wae to. Ya iku kula niku nggih ngoten. Biasane niku jamaah tarawih niku teng griya mergo istrine niku rada lemu, nek melu sing jamaah ngasek 20 rakaat plus witir yo kabotan mangke. Ambegane niku wis ngos-ngosan. Mergo lemu plus yo lanjut usiane pun entuk serangan. Tidak masalah sebenarnya. Gitu. Niku sejarah yang ngoten. Jadi enggak usah diperdebatkan ajane ngoten. Sebagian cerita malih niki cerita mboten kangge niki. Salat tarawih sebagian kanggo ulama-ulama ahli hakikat turene niku. Kula mireng piyambak niku turene riyen kan salat tarawih sing dilakukan Kanjeng Nabi kan ora terus menerus, maksudnya pedot-pedot, ngoten. Kanjeng Nabi salat mu kadang leren para sahabat. Leren mungkin lungguh-lungguh sik engko neruske malih ngoten to. Ora terus full langsung bareng ngoten.
Dadi pirang rakaat laran balaran sediluk engko neruske neh ngoten pedhot-pedhot. Ahli hakikat guru-guru hakikat niku riyin durene critane niku asline niku kanggo belajar salate para sahabat. Jadi belajari salate para sahabat. Jadi sahabat salate niku disawang Kanjeng Nabi riyin. Ahli hakikat nggih ngoten niku. Kadang nek gadah murid sing lagi biatan utawa ngoten niku mangke dikan salat mutlak, salat 2 rakaat ngoten biasane. Bar salat 2 rakaat disawang karo yaine. Ya bareng disawang kadang niku mangke diterangke awakmu pas sujud iki pedhot. Pedhot maksude kuwi eling liyane. Pas tangi kok sujud pedhot neh. Kadang satu salatan niku pedhote ana ping 5. Mergo pikirane nglamber gak iso kusuk. Lha iku ahli apa guru-guru ahli hakikat itu werna semerap ngoten niku. Iku kanggone guru-guru sing wis mukasabah nggih. Sing wis kebuka ngoten biasane weruh ngoten niku. Ya niki turene ngoten riyen nggih ngoten turene niku jarene. Dadi surat tarawih niku asline nggo ngontrol surate para sahabat Kanjeng Nabi ngoten lho. Itu kon. Lah salat niku kan nek cara wong menyembah niku kan apa jenenge Pak Putra Bakahat apa ka'annaka taro fa in lam takum taro fa innahu yara ngoten kuwi. Sembahlah Tuhanmu seakan-akan kamu melihatnya. Apabila kamu tidak mampu, maka sesungguhnya Allah itu melihat kamu ngoten. Ku ihsan ngoten. Ihsan niku. Dadi pas salat ngoten niku. Awak mampu melihat yo nyawang kuwi cara ahli hakikat ngoten. Guru-guru ahli apa guru-guru hakikat. Nek awakmu wis dibuka karo Gusti Allah yo nyawang. Ka'annaka taro. Dadi nyawang niku, nyawang bendarane mo. Fa ilam takun taro fa innahu yara. Nek urung mampu salate yo ngrasa dipirsani karo Gusti Allah. Ngrasa dipirsani koyo disawang Allah ngoten lho. Lah kuwi kok sampai pedhot pas sujud atau pas rukuk kok orang ngrasa disawang rohanine maksudnya jerunane mau. Kanggo guru-guru hakikat mangke pirsa, mangke diterangno biasane ngoten. Awak pas niku pedhot putus ngoten. Niku bener biasane cara murid sing dites mah yang bener. Nggih mau pedhot ngoten biasa. Ya ngoten niku. Ku salat niku. Tahu petukan guru sing model ngoten ta dereng. Sing marahi ngoten biasane wonten niku sing guru-guru ngoten. Ceritane nek guru hakikat ngoten masalah surat tarawih niki bahasa kan mboten tekan mriku. Cuma cerita mboten kanggene. Tapi wonten sing model ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Muhaddatsani an Malik an Ibnu Syihab an Abi Salamah bin Abdurrahman bin Auf an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Rasulullah iku yaragibu demen sapa Kanjeng Nabi fi qiyami Ramadan ing dalem jumenengi Ramadan min ghairi ayyamura saking tanpa yen to den perintah saka Kanjeng Nabi bi azimatin kelawan wajib fayaqulu mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi ngendikane man utawi sapane wong iku koma iku jumenengi sapa man Ramadan ing wulan Ramadan imanan hale iman wa ihtisaban lan murih ganjaran Gufira mongko den ngapura lahu kedene man mau padha dosa takut dan kang wis disapa ma min dambihi saking dosa-dosane man ai sawair maksudnya dosa-dosa cilik iki mboten dosa gedhe. Kala ngendika sapa Ibnu Syihab fatu fiya mongko den pundhut atau den sedani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wala amru mongko utawi perkara iku ala dalika iku atase mengkono-mengkono ay alama kanu alaihi fi zamanin Nabi min talqil jamaah fit tarwah.
Kanjeng Nabi cara salat tarawih iku mbiyen pas sing diceritakno wong iku durung jamaah Kak. Durung jamaah. Sumakana mongko kari-kari ana alam rupa perkara iku ala dalika ing watase mangkono ai alatan fisik apa jamaah fitarwe fi khilafati Abi Bakar ing dalem dadi khilafai Abi Bakar. Wasutran ing dalem kawitan min khilafati Umar bin Khattab saking khilafah utawa khalifah Umar bin Khattab. Di sholat tarawih pada zaman Kanjeng Nabi niku boten jamaah. Jadi dewi-dewi ngoten. Bener kaya sing diceritake mau ahli-ahli hakikat. Jadi pancen kanggo ngontrol salate para sahabat-sahabat dewi-dewi. Terus napa niku pas khalifah Abu Bakar niku terjadi perbedaan khilafah, maksudnya perbedaan pendapat. Jadi tesih dereng jamaah sami mawon. Pas khalifah Abu Bakar dereng jamaah. Lah pas jamaah niku pas khalifah pas dipimpin Sayyidina Umar bin Khattab. Jadi zaman Kanjeng Nabi mboten jamaah, zaman Sayyidina Abu Bakar mboten jamaah. Pas zaman khalifah Umar bin Khattab nembe didirikan sholat tarawih niku jamaah. Kanjeng Nabi ngendikane wau kana yuraqibu fi qiyami Ramadan min gori ayyamur bi azimatin. Kanjeng Nabi ora diperintah sholat tarawih iku wis seneng jaran. Wis seneng sholat ngakeh-ngakehno sholat di dalam bulan Ramadan. Mergo ya ampreh ganjaran mau. Mergo cara ditekelno to. Ganjarane di bulan Ramadan. Ku mau. Jadi tanpa diperintah pun, tanpa diwajibkan pun Kanjeng Nabi ku wis seneng. Padha karo sampean ngaten lho. Ora usah dikon nganggo sepatu pas wayah sekolah, sampean ku wis seneng nganggo sepatu karena nyaman daripada nganggo sandal. Dene iso rasa diperintah di dalam hati ku wis seneng pamane nglakoni salat tarawih, nglakoni ibadah-ibadah di dalam bulan Ramadan ku wis seneng. Ora usah diperintah wis nek iso ngoten maksudnya target ngoten mau bab iki bab target ngoten ndemenke dadi nglatih hati nek iso atine ngono nek gak iso berarti yo iku mau perlu latihan man koma Ramadan imanan wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Dadi wong kok menangi salat menangi bulan Ramadan terus berharap pahala di dalamnya, terus punya iman di dalam dadanya ring lakoni diimani yo iya terus seneng tengah takone Ramadan lakoni ku sunat kesunatan, insyaallah dosa-dosane sing biyen-biyen sing cilik-cilik niku bakal di ngapura dening Allah Subhanahu wa taala. Ngoten dadi wau jamaah salat tarawih niku mboten wonten di zaman Kanjeng Nabi, mboten wonten dalam zaman Abu Bakar, mboten wontene didirikan jamaah niku di zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Mangke teng guri mungkin ana keterangane mungkin begitu niki menurut kitab niki nggih. Kadang kitab lintune kadang ya beda keterangan. Begitu saja di angen-angen disaring piyambak.